Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menika kula wonten ing kandang kebu rumiyin ning sampun dipun modifikasi sakmenika dados antik, inggih menika dados warung. Nah, kula lajeng mresnani ningali inggih menika wonten tulisan urip iku urup. Nah, lajeng kita kemutan urip. Manungsa menika kita sedaya menika sakmenika urip. Nah, menawi kita kelingan manungsa, bilih asal usule manungsa. Asal usule manungsa, manungsa ingkang pisan inggih menika Nabi Adam. Nabi Adam dipun damel dening asapun Gusti Allah saking lemah utawi siti. Lajeng dipun damel tiyang, lajeng dipun paringi inggih menika roh. Menika kekuasaanipun Allah anggenipun ndamel manungsa ingkang pisanan inggih menika Nabi Adam. Lajeng Ibu Hawa menika dipun cipta dening Allah inggih menika saking iganipun Nabi Adam. Wonten manungsa ingkang boten kagungan bapak inggih menika Nabi Isa ingkang kalahiraken dening Ibu Maryam. Nah, lajeng manungsa ing wekdal sakmenika menika tentunipun wonten bapak lan ibu. Nah, bapak lan ibu menika pinangka lantaran ingkang dados kula lan panjenengan sedaya. Nah, menika asal usule manungsa bilih panci manungsa menika saking siti utawi lemah nggih menika dipun damel dening Allah lajeng dipun paringi roh lan dumugi ing sak menika. Nah, mekaten atur kula ingkang supadosipun ngertosi bilih kula panjenengan sedaya menika estunipun dipun damel dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila monggo kita tansah ngadekti dhatengipun Allah Subhanahu wa taala awit kula panjenengan sedaya estunipun dipun cipta teng alam donya menika supados ibadah dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mekaten asal usulipun manungsa. Wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.